mangke disambung malih. Matur suwun. Sumirat kuning suminar Surya wanci sore ing terminal Blitar kaya-kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi Gremet-gremet minyak dalan besarapan baru mlaku alon-alon kumrangange swara mesin saya keprungu banter ngajak reriketan Aku kowe sender ates titis rasaning tias ing sadalan-dalan aku mung ngalus-alus rambutmu paraden kumitir pinangka saksine lakonku lan kowe angate rasa tresnaku saya krasa nalika tak aras bibirmu yo Payono nyanyi Mas saya keprungu banter ngajak rerikatan ning pundakku kowe senden atis titis rasaning tias mung alus Mangga promosine Bapak Karti saking Desa
sedaya akeh langganane bakal ngocewakne sapa sing ngrasakne tindak daleme Mas Tarde pancen kebabing panggoda mula ayo sing eling lan waspada limang wektu padha lakonana aja milih karo bojone tangga aku mbiyen tukang mabuk tukang judi maling rondo wis tau tak lakoni alhamdulillah saiki wis mari sampun tobat lajeng badhe belajar ngaji molimo ayo padha singkirana madat madon mabuk judi lan berjaya jaman akhir cacake wis tandha-tandha gunung cukup segara angger golek nyawa kula sumpah boten badhe tindak murka becik ketitik kang ala ketara Duh Gusti sudanen dosa niki sampun tobat ajeng badhe belajar ngaji nggih promosi Pak Sutopo Pulo Tondo ngunut pedagang daun jeruk purut dulur para warga monggo sami midhangetna promosine Pak Sutopo Pulo Tondo usahane dagang daun jeruk purut gresere oturane sedaya tansah layani monggo monggo ingkang ngersakake tindak Pak Sutopo Pulo Tondo ngunut alamate he prawarga iki ana wara-wara promosine Pak Sutopo Pulo Tondo usahane dagang daun jeruk purut grosire ecerane sedaya tansah layani ingkang ngersakake saged dilayani mugi lestari ya Pak Sutopo tetep jaya bendungan wewengkon malang kinclong-kinclong banyu ning gugah kenangan saben lewat tumuju ing brang wetan lotu metes atiku tratapan lenggah cecer sun halus-halus rek maneh koran lawas minangka dadi kasure catur netra laras tembang asmara sumilire angin gugah rasa mbok yo eling garang keteh ning saiki kowe ora ngrewes garang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasnya ilang muspro saiki ana ing ngendi tanpa pamit tega nyulayani janji
ukara ati mung tansah ngenteni karang kates ninggal tresno kang sejati omah kiangan opo maneh oleh bojo ayu nopo to angele wong nggih pun kecukupan kok nggih tasih sumelang aku mung ngerti jaluk wajah sing regane larang tak prawoto jenengane ngendika kok kaya wong rabuto nek kula ndika rabi kula sago ning aja diwayu Nggih niki wau promosine saking banner lokasi Nujang wau tasih didamel promosine Bapak Setu sound system dari geni. Asolole. He prawarku iki lho padha mirengna. Promosine warung Banur lokasi Ngujang melayani warung remangkang wos kondang purele makanane es teh kopi uga ana rega murah mutune terjamin ayo padha mundhuta ora larang dadi langganan monggo ingkang ngerjaken warung remang lokasi warung Banur Ngujang Jalan Sepakat nomor 12 asik monggo semangat goyang malam-malam sampai malam oke He prawarga iki lho padha mirengna promosine warung Banur lokasi Ngujang melayani warung remangkang pos kondang purele makanane es teh kopi uga ana rega murah mutune terjamin ayo padha mundhuta ora larang dados langganan matur suwun nggih Pak Mukijan